kurang kepenak. Dulu garing kocok bakti kulo nggih, Den. Yo garing tak tumbuh. Dulu ntarjo bakti kulo. Yo garing tak tumbuh. Dulu Rabi Manyu bakti kulo nggih, Den. Yo yo nolo garing tak tumbuh. Dulu bisa ngeni bakti kulo. Yo Petro tak tumbuh. Dulu ntosino bakti kulo nggih, Den. Yo Petro tak tumbuh. Dulu garing kocok. Yo Petro. Dulu ntarjo. Yo Petro. Dulu Rabi Manyu. Yo Petro tak tumbuh. Ayo Gong. Dono wis anggene ndoro antasena ndoro kagojo ndoro antarjo ndoro wingi banyu kan bukti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong yo tak tampa tibus padha-padha. Wong Kendir Bagong yo tak tampa tibus padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong Pekok Bagong tak tampa. Wong Bagus Bagong tak tampa. Kae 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 ngisor dhewe kae nyenengke kae wis dibekteni suarane do ora penak lho suaraku ora penak piye Bagong ambo ya ora sang nganggo edan ora nganggo pekok waras e kula iki ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula dicap disetempel terus kula niku gaweane teng kelurahan lho gaweanmu apa netempeli layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya ya, njaluk ngapura. Lara tesna ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya, iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumahku ora penak to iki. Ya tak tampa wong kok ya elek tenan kok. Enten wigaten napa Ndara Rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Ha nggih monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau sayekti njumbahi lawan impenku kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina ateges simpen kuwi bakal kasunyatan ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra sorote Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencorong mawa cahya sapa ing caketan tumule entuk soroting saka kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih tumuli aku matur marang kakangku Antasena kakang garwa celang kakang Antarja botene kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya duwe gegayuhan marata aku kandhanana aku paring ana dawuh merga kanthi cara mengkono aku bakal sakbiyantu marang kakekne Semar buat repoting kakek Semar aku yang bakal bantu marang penjenengane kakek Noyontoko. Ah, piye iki bloko wae pak on bapak ini wau sedia ini bapak sing mangenti kaya kali kula di belakangin ndoro-ndoro niki sinten ngertos ndoro-ndoro niku kerso mbiyantu bloko mawon pak mboten apa-apa mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun mangayang kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil, makmur, warata tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayom, ayem tentrem. Tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta mekasan gesanging para kawula sami macinamatan daya dinayan
tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating Praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahistungkara yen to pancen kaya mengkono gegayuhane kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena heeh lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate Pandhawa musmundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Darawati minangka dadi pujangganing Pandhawa mundi Sekar Wijayakusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng wohing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa Mila Ndara anak kula gareng kula dhawuh supaya mboyong sinuwun Darawati Petruk pun saguh mboyong para Pandhawa Bagong pun saguh mboyong sinuwun Mandura ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng arep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke mula gandeng sampean rawuh mriki nek upama lho sampean niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa kagiat risang kapirangu rangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono ing bong yen pancen temagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah aku mengko karo Kakang Antasena sing bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyon ngambil Sekar Wijayakusuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati sampean kalih Ndara Antasena iya kek nah nek mengke sinuwun Wandarawati mboten purun kuwi ana purba wasesaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Wandarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijayakusuma nggih matur nuwun Siwa Semar nadyan aku bakal budal mun negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa mboyong marang para Pandhawa sinartan mundi pustaka Jamus Limasada aku karo adiku Abimanyu ing bakal sowan ana ing negara Ngamarta wah matur nuwun aku ing bakal sowan menyang negara Mandura mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura aku ingkang tanggung jawab matur nuwun wis kowe do nang omah wae kowe tak ganti gaweamu iki engko arep ana duwe gawe gedhe nala gareng kowe mlathoki kayu Petruk kowe ngangsu Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh edan tenan Semar kaya komunis kejem kowe iki ngunake aku sampe ndek aku kok gaweane abot wis to tindakno nggih pangestaken dawuh matur nuwun den dene sampeyan pun kersa mbantu kali kula banjur pangkatku besok apa kakek Nayantaka kula nderek karo sampeyan sakniki yo apik sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo nggen kula ajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok den ngenteni wektu dina ingkang prayoga Ndara ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapting sukuning argeram kang tumingal bong dereng ngantos parsrami Balwacana kasaru rawipun Begawan Durna pandhita ing Sukalima miyak kang sagung sumaya karya kagiat kang samya mulat
kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna sing rawuh nang Karang Kadempel. Nala Garing. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piye siji kok sumuke pol ya, Truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem aji arene ngene. Kowe iki pendhita lho, Gong. Ora mau ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel. Ajiar neng kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun pirsa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar. Hok. Hok apa kire? Kuwi hoki kabar tidak nyot, tidak benar itu hok. Ngono. Ngono. Penemban wilujeng. Ya Semar. Slamet tek aku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun. Slamet tek aku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya, Petruk. Nggih. Ana, Gong. Wis krungu e dhek. Sing ora nampa. Ya jajal tata kramane. Penemban lo ngantarkan bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran Durna. Durna bekti kula kunjuk. Agang. Wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya. Nggih. Kowe kene ora sudon karo aku ngapa to? Kowe kene ora ndek panyokro elek, parane kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi iki wis tok anggap penyakit kuwi janjane aku ki apa ta tak takon karo kowe. Lho sampean niku kok malah takon kali kula. Nah, sampean niku sebagian apa? Sampean niku teng pendhita ta? Pendhita kok tau nek penyakit. Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Ora usah digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit, ya Truk? Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndoh, aja nganti kecocok. Iku ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula konjo, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totho lipitik. Pangestu kok totho lipitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, beripun. Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutus sinuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar, yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawulan kenging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapraloya. Mongko wis madal saking usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasih sewa sugotong miyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun, maha sing asepi tapa brata semedi malah dihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing ndumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen to ora ketengamung sedhela
tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen to pageblug mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan ning negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ing nginu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ngarang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 grobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek mengko mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok degi pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Sapulane kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udah kira wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincah kok campur kalau telek pitik. Kowe iku abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ning negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung telung kedheping paningal. Kowe sowan ning negara Ngastina rong dina telung dina. Bali dikanteni 7 grobak Mas Wicis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak grobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora bereng? Kowe buka sak karung wae iso tak nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok degi omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik, jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora meng nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ireng. Lek tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetok nek training lek ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya klakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora gleleg? Ora mung kowe sing sugih. Nolo gareng Petruk Bakong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuno marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jeneng iki? Ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem, ya Tru. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak ya Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Omar. Lho. Kono engko aku njaluk rong karung. Tak nggone nutup utangku. Terus tak nggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedeloke kok. Kowe tekan negara Ngastina engko diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulai nggawa 7 grobak. Wah, gleleng Mas. Wis yasa pendopo. Hah karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapakne kaya ha engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten
terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang telu. Pitung karung, ada. Garing sekarung, kowe sekarung aku limang karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut aja Semar. Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wasene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasisa. Diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sawangane negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dra bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku. Kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Dra. Tak kandhani nang Ngastina kowe ora gelem. Tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, aulong kowe teng tak rudha paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bongo, nadan kowe mlayu tekan ngendi paman? Kowe bakal tak oyak, tak kandhi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel, tak bumi angos dina iki Semar. Gue ngarep ngopo sik Mar. Tenang Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marahi atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe nang negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapate karo anak-anak. Ora ana sambung rapate karo kawula karang kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo nang negara Ngastina, kawula karang kadempel ardi bumi angus. Iki nang kene iki sing marahi muntap aku, Pak. Pak kok, Pak. Aku muni, Pak, wong. Ameng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasan ora. Iki sing marahi aku ora seneng, iki sing marahi aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang iki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna? Ora sadar dek nek dek iki omong ning ngarepe ketua pemuda karang kadempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampeyan menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake tosre. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop apa mingan? Dolop-dolop ora. Nemban? Ngapa, Bagong? Kowe kok maju nang ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, ketup putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Neng sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mula nek ndi-ndi anggrene ning Durna geger, ngendi-ndi anggrene ning Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang kadempel. Karang kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel iki pirang-pirang. Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karang Kadempel, iki bumi wutagetehku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ae Bagong iki ngapa ae cah edan ora. Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumi ku iki arep tak ganggu gawe.
aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nemeng arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Entar ning kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Wow. Nek wis aku nganggo katok training. Sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tanggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi ro sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ketwingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyong ning rasa ngrasani karo wong Karang Kedempel. Nek Semar ora krem tak boyong ning Karang Kedempel. Utawa tak boyong ning Negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kedempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Tandane. Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning no wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lek edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketanggor wae, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur ora penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nek ndi pampane nek terkati jet. Oh, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo, metu coba. Ayo, tak tutke Bengawan Durna. Terus sisan. Bocah kok kandhan-kandharane angel. Bocah kok semene. Neh dedelke biha. Aja Bagong nek omong cangkem elek ora. Wah iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah? Pancen ra sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nene Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kedempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kowe nang pundake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kedempel. Nono sing ganggu Karang Kedempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu, rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ten ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang semengi ra metu Bagonge ditakokke.
Ha iya. Ngero le. Habis kono nek nandangi Durna dia ditandangi. Lho. Ajur sing ngiwangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Tru. Hmm. Ngiwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ngono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang roku rawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngiwangi aku apa? Lho, ah ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Tru? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkahe amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke, oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani, wah gelek kowe njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke mingan. Wis ora ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki adikku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan pirsa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngiwangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung bareng. Saking seneng kowe. Darata sena. Apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Heeh. Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gadhe-gadhe. Piye, Bagong? Kulo dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir kok potolane. Heeh, wong sik drajratan langsung dicabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarjo, opo Bagong? Kulo disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kedempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, opo Bagong? Sampeyan tau to? Pas ngelak nika kula golek ke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados wayu cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Mulai edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Ilu rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. On ngoten. Awong ya urung do mangkat tok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat metuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe kira ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui Paduka. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budhe samriko ngestoke dawuh, Bagong. Ya uncek kene kok ngeleng rasane. Piye, do percaya ora karo aku?
ketua pemuda sik ngesahke Nalendra Ngamarta edo wedi aku. Budal saiki sendika Bagong. Aku ora meneng-meneng ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Aneh sing penting aku dipercaya karo Ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Nang kowe ya aja meneng wae Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek lanu apa jeneng iki jagoku kaya ngono kae kemandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si mbok kan asren, Pak? Heeh. Pak. Hmm. Kowe kok iso entuk simbok kanasren, moko simbok kanasren iki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe. Eh ora. Tok guna-guna mesti. Aku elek e. Eh. Elek o kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak. Simbok tak peke. Us. Yo jan nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo e, kowe ora ngerti kok. Simbok kanastran iki widodari reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awak ndelok polahe Semar. Nangare tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparat tren. Bocah kok kurang ajar. Wong arep ndelok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Hai goblokmu ora. Karena aku bar golek kodhok e. Sentri rak ning bathok. Ayo nang ngene iki malah sentri mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ra. Dan untung ra nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu. Aja. Asmara ndana? Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Cemlong cemlong. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh, ya Santi Mulya monggo. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel, Bapak Ajeng ketemu arek Simbok Kanastren. Dipun iringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathok ndiasmu. Kurang ajar ora. Munenge logong ya. Ayo monggo, Cak.